Ibu akon, bapak kon layani Eni ben lega. Dilakeni kono lebih kaya puas ora? Ya ras-ras sedih kok ngono. Puas. Rasane gede apa cilik kono? Ya cilik. Hah? Ya cilik. Kerasa ora? Kerasa ora? Ya rasa kono ora kepenak. Ya Terus ndi karo kono lebih Bapak? ya di mendingakan oleh bapak. Sing merawani sapa? Bapak. Lah sing lagi dhisik Ya bapak. nomor loro, Nur Ambar. nomor telu Tamboro. dilakeni ring. Bapak. Dilakeni pe sapa? Karen bapak. Kawit pitaya wegah karo sira. Sira kenang apa? Wis lagi karo bapak dhisik. Ya di mendingakan oleh bapak. Ibu akon, bapak kon layani Eni ben lega. Sing merawani sapa? Bapak. Lah sing lagi dhisik Ya bapak. nomor loro, Nur Ambar. nomor telu Tamboro. dilakeni kono lebih kaya puas ora? Ya ras-ras sedih kok ngono. Puas. Rasane gede apa cilik kono? Ya cilik. Hah? Ya cilik. Kerasa ora? Kerasa ora? Ya rasa kono ora kepenak. Ya Terus ndi karo kono lebih Bapak? ya di mendingakan oleh bapak. Dilakeni ring. Bapak. Dilakeni pe sapa? Karen bapak. Kawit pitaya wegah karo sira. Sira kenang apa? Wis lagi karo bapak dhisik. Ya di mendingakan oleh bapak. Ibu akon, bapak kon layani Eni ben lega. Sing merawani sapa? Bapak. Lah sing lagi dhisik Ya bapak. nomor loro, Nur Ambar. nomor telu Tamboro. dilakeni kono lebih kaya puas ora? Ya ras-ras sedih kok ngono. Puas. Rasane gede apa cilik kono? Ya cilik. Hah? Ya cilik. Kerasa ora? Kerasa ora? Ya rasa kono ora kepenak. Ya Terus ndi karo kono lebih Bapak? ya di mendingakan oleh bapak. Dilakeni ring. Bapak. Dilakeni pe sapa? Karen bapak. Kawit pitaya wegah karo sira. Sira kenang apa? Wis lagi karo bapak dhisik. Ya di mendingakan oleh bapak.